Wek ngono aja. Lah piye? Nek mur wis meh 40 ngundang rumangsan. Rumangsan iki piye kak? Dian kadhe ngojek anyang-anyangan. Allah iki ya apot-apote golek panganan sak melokan. Panganan opo? Ya panganan sak. Bayaran ora tarikan mesti panganan. Masa Jajan to kok iso sing setar karo ngene. poso kok suruh bayaran. Kon setor 500 setor 70. Aduh. Karo makna panitiane piye? Alah, Iki tasakuran. tasakuran. Awake dhewe metu penonton wis mentek. Rek, Padahal lakone iki kok jek dawa. duwu banget. Nah, salam. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sowan wonten dalem Pak Lurah tasakuran persaudaraan Sejahtera. Aku ya salam. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kuwi wajib kanggo sing jawab ya entuk pahala, sing salam ya entuk pahala. Kudune kowe salam ana ben sing jawab, kok mung jawab dobel lho. Lah kepiye nek kancane iki entuk ganjaran dijawab, aku ganjaranku kan dobel. Kowe ora krungu wejangane para kiai, para ning masjid-masjid langgar kowe nekne. Wah, Aimanukum mbak tak opi. keleru beleh wong. Ora iki ora kleru saiki. An. Kene gak ngerti yo. Lah wong kowe yo santri dekat kok. Janji. Golek ilmu sing Nah. bermanfaat. Nah, Ning manfaat kanggo dhewe ora tak wehi. kok iso lho. Lah iya. Nak bukane babagan ilmu tak kira nak karo kowe aku yo mau kalah. Iya, aku tanah. Iya toh. Aku sik kowe. Babagan pesilat aku yo iso pesilat. Berarti kowe pendekar. Wah, aku pendekar akar kakak telu aku ngohi bayi peno. Londo-londo. Keduren. Lah saiki, Iki ora sah suwe-suwe soalnya lakone jek dawa. Dawa, Iki kok jek enek guri iki jek enek sing lucu neh. apa kowe? Mbes. Londo ya. Hah? Lah iya kok jek mbes. Kowe nek gak percaya nek aku pesilat. Ora percaya Wah. saiki ketenono. Duit 100. Duit 100 kingko? Ah. Tak sempeno ping. Kowe iso menekno pen. Aku gak pendekar rawa kingko iso kudune. Alah, ora karo njaluk gedhe kowe. Arek kowe. Lumbung desa. Waduh. 100.000. 100.000. Kena nggo kuliah dhewe nek, Bang. Ayo. Ora gak menekno. Wes. Aku ya dhuwit, iki engko nek tanah kowe pendekar sing tenan. Lho, Iki kenekno. Tak kek sikil. Tak kek sikil. jajal itu iki. Ah iya. Ayo. Ayo, Gambeli ora? gambeli ra. Eh? Ayo gambeli ra. None. Curang kowe. Lho ya ora curang aku ora ngunekno anu kok. Berarti aku tekor 50 iki. Ayo, sekali-kali dibayari 50 aku. Balekno lho. Ora iso. Sangun April sesuk ya. Lah iki sangune niat sesuk to ya.
Angel lho ki golek sempelan ngene iki. Angel. Iki rada iso ndagel ya. Iso. Sampai balun digawe ben nanggap. Lah, rasa. Ini. Piye? Saiki nak kowe bukane mau golek di 50 nih badi 50. Heeh. Iya ta? Ya. Kowe kerjamu apa? Kerjaku ya Proyek ngalang gamene lurah. serabutan pokoke. Alah, bayaranmu piro? Alah iso apa wae. Iki tak jak kerja gelem ra? Apa? Oh, aku ndek jurakan andal. Jurakan andal Sesasi 7 juta. walah lah ora umum kuwi. Hah, tenan Ora umum. PNS arang sing ngono kuwi. Iso kaya ngerti bayare ya. ngerti. Kowe tak omong ngono ya. Heeh. Iki kok bayarane 7 jutane persyaratanane ora abot. Nak kaya PNS kan abot. Aku melu, Jek. Melu. Iki nak karo ning melok ngelar damen ngene lurahmu, Cek. Cek akeh iki. Heeh. Enak. Menak. Engko ngene. Piye? Mlebu leng ning kantor. Beleng Konak jurakane teko. Engko teko wong teko. Soale arep mlebu aku. teko mesti. Aku kudu muni. Nah, ada tekoki sing arep lamar iki. Incis. Ya. Terus? Terus? Iki arep golek lamaran apa? Berat. Mboten semerap. Ora pamane di anu. Paman tekoki. Lah iki kartu piye? Sumangga. Ya jal gerakna ora. Iki. Nah, terus Boten sumerah. nah, Lah sumangga. wis apal, wis jelas lebu. Lancar aku. Nah, iya. Lancar aku. Iki kok nak ngantek kowe kobong nek ateni wong. Ngantek kobong awas. Nah, iki kok delepas mesti jurakan asu gembleh teko. Asu gembleh. Kudu kowe wis apal tenan. Ora gembleh apa kamin Dek? Kamen. Kamin. Sik, kowe mundur sik. Mundur ya. Iya. Kowe mundur sik. Eh, Dalem. tak kon golekno karyawan wis ora. Loh, wis, Pak. Wis ngerti Sampun. persyaratannya. Sampun. Basa Jawa halus. Tak kodene. Sumangga. Wis entuk tenan. Wis. Wis bener apal. Tenan lho ya. Tenan. Iki tamuku ki wong ka Mancanegara ana, Oh, ndi ae? ka Yogya ana, Ah. ka Solo ana. Dadi Yogya basane- Mancanegara crat. Maksude manca kutha. Nah, monco kutho. Wis andal ki tenan kok. Wis mbok rawarai Wis tenan. tak warai. Ya. Kae iki kono iki. Ah. Masuk. Dut. Bocah ki raine nang ndi? Tanah yo nesakne bos ning omah ganti gawean. Bocah kok raine sing pelumpuk. Ngene. Iki ra digawe nesakno ki kok pokoke kudu ditampa lho, Bos. Sial fotokopi iki. Tenan iki lho. Ya. Ya wis, apal lho ya. Nuwun sewu. Amit pasampaliman tabik linepatno ing ila-ila duni dinawa ing tawang-tawang. Mbok bilih kula dereng tepung kalih panjenengan, kapulih kula nali krama dumateng panjenengan. Panjenengan paring Inci. iki Dik, bocahe Dik modele kaya ngono. Lah basa lho. Basa niku, basa krama niku. Inci. Monggo lanjut. Jenengan karyawan enggal. Boten sumerap. Arep kobong rasane. Boten. Gendut datang pundi? Boten. Lek marai piye? Injis. Boten sumerap. Nah. Lah sumangga. Lali. Jong seno wong e. Mriki, Mas. Jenengan karyawan enggal. Injis. Mpun ngertos dalem lanteng riki. Boten sumerap. Ora iku diobok-obok. Mengke taklet Mas Gendut. Lah sumangga. Ah, bener iki, bener pinter iki. Wis masuk. 70 yuto. 7 yuto. Tenan. Bayarannya kapan? Bayarannya akhir bulan, wani Rabu loro. Asmanipun jenengan sinten? Inci. Daleme jenengan pundi? Mboten sumerap. Lho.
Lah iki omah dhewe ora ngerti. Mengke tangkret gendut. Lah sumangga. Sampan kenyek. Iki. Wong dinyeki lho rati lho, Mas. Boten sumerap. Keprok pisan niku. Lah sumangga. Apa? Meleh. Iki. Dinyeki lho rati, Mas. Boten sumerap. Keprok meleh. Lah sumangga. Meleh. Meleh. Sumangga. Wes. Aku nyauri lho piye? Tak wolak-walik mesti dipentung. Lho. Lah kira-kira ki piye kok iso bener apa ora? Lelehmu marahin ke yo 3 kata, materinya hanya 3 kata. Heeh. Piye? Inji, boten sumerap. Lah terus? Lah sumangga. Bener ya ngono kuwi kok. Lah Sing nyek, Mas. Inji, Lho, wong dinyeki lho rati. mboten sumerap. Keprok pisan. Lah sumangga. Lho, iki Tekmu marai kuali. Kualik piye? kualik. Lho kualike piye no? Lah ngger, lah sumangga kok keres ngono iki. Meleh. Lho, mboten sumerap. Aduh. Hei, pisanan inji. Mboten semprep lagi sumangga. Ayo, Sampeyan ingkang kula. Inji. Inji, Wong dinyeki lho rati. mboten sumerap. Keprok meleh. Lah sumangga. Balas. Mboten semerap. Jenengan wani kalih kula. Mboten. Nah, jotos purun. Mboten purun. Wah, ngeli kok. Aduh. Weh. Kok iso males aku? Angel. Lek sepelang telu luwemu kabeh angel. Ngene, sing penting ki ora leh basa Jawa. Sing penting ki warga Esatrate ana tlatah Suk Pondok griye. Suk yonten. Suk yonten mugi-mugi tansah krembaka tetep jaya selamanya. Kerukunan sayuk rukun gotong royong. Mungkin tahun-tahun depan akan lebih meriah, ora mur ketoprak. Ora mung ketoprak. Ludruk ganti sopir ganti ludruk. Bar ludruk sandiwara. Nek ludruk aja sarep. Lho. Oh, aku sarep. Nyapun. Api lho lagi sarep Lah iki. apa iso? Sarep remuk, sarep. Sarep. Mengak ganti sarip. Ora sarip-saripan ra. Aku kangen endang cuk kalau. Aku wis dikritik wong Iya. dadi pelawak sekali-kali utono dalil aja mung gedhekno miso. Ampun. Kene. Kowe nyari dalil Ora apa? iso jane iki. Piye ta? Ora iso kokong tak wocok tak balik molak-malik tulisane wilik-wilik iki. Rek. Kowe saiki sinambi Ngranti Ndara, Ah. sak lagu Adi. Adi. Yes. Sak lagu Gubuk Asmara. Oke. Ayo. Nganggo jedor. Tak pecat lho. Yeah, yeah, yeah.
gayan iki goro-goro kok malah padha jogetan dhewe iki lho. Kowe ngerti apa ya mburi mang gampang marung dadi lho gayan goro-goro lho. Kayane kare mek jagung. Lho, Padune pengen apa piye? Lah iya kok. Lah nek pengen berarti kono pengen. Besok ana jagung. Ngerti ning kene gayan akeh ning kantor gayan ning omah ya kon kaya ngene. Ngono kuwi nek wis ngerti ndak ayo padha dirampungno kok padha jogetan kaya dagelan sing ra kayu kok piye to. Lah rumasane jenengan napa nih? Lah sampane macak ngeten iki kaya pakaian ning kantor kurang seragam apa piye? Padune pengen deh. Jenengan pengen piye? Wong kok padha gak wedi rek diseneni kakang. Lho. Kon anu tegese kon ngedeni sampean. kok angel deh. Nek dikandani kok ya angel ra kaya ngene. Jogetan ki kaya Men bruk nek sing marai. Kono sing marai. Iso aku lho. Aku omahku 7 kok. Lho omahku 8. ya tak jogetan aja. Lho. Pengen deh. Pengen. Iso Jaluk jogetan. Yo ya jogetan nek. Nyuwun gedenge napa? Pisan-pisan jajal ya. Iyalah. Tibakno nek kene lurah barang yang golek. Itulah ciri khas orang. Lah tak kira lah ya nesu tibar njaluk gending. Lalu nyuwun gendenge napa? Sing jero tembang tresno. Tembang tresna ya. Joget ora, Mbak? Ya joget no. Kok aku sing lakti ing atiku tresna sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi nek lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nusake atiku teko tenan kowe ngapusi aku teko tenan kowe wis cukup sakmene ditolan lakuku aku bali lila nolong aku bali lila nolong aku piye Adi sayar ning ndi karepmu ning ndi tak tutno saiki aja jogetan ae ndang ayu padha bali mau dinteni simbok repote ning omah kaya ngono kok bodho jogetan ning kene ayo padha bali ya Kakang Bancak ayo tak dereng mancing mun kataton Kakang Bancak
dolan to yo kok gawean yo wis rampung kowe lho. Yo iyalah wong ning omah yo wis rampung kabeh kok yo karepe yo kumpul-kumpul karo kancane ngono lho. Ya gak iya to, Di. Yo Dolan yo kok pinter nang to, Nduk kowe. yo iya lah. Kowe iki ngerti apa ora? Deloken jogane jembrung. Latane kaya pawen. Kok padha ora gelem mergawe iki piye rumangsamu? Lah aku kaya ngene iki kan yo timun biyung to. Dasar bocah sambar delak. Bener biyong, bener biyong bener. Yo aja nesu-nesu ngono to yo. Ngene to, Nduk yo. Tak kandhani ibu biyung ki ora nesu. Lah yo biyung ki wis ngerti nek wis tuwa ki yo ngene iki. Nek tandang gawe ki ndang ditandangi bareng-bareng aja njur dolan. Rumangsamu yo nek biyung ijek enom. Lah nek wis tuwa ngene iki ora iso kon umbang-umbang kok tanganku lecet kabeh. Andang kukuku cekel kabeh. Aku ki wis kok salon lho yo ketik yo. Iya salon. bocah kene bocah manja. Urip ning desa kok pedikur ngono ki Iya, apa? kok Biyong ki ora ngerti ngono kuwi. Lah nek aku kon masak yo wegah men lek kowe. Lho. Lah kek sing ngarep masak sapa nek kowe ora masak? Yo Lele ben kuning. Lah yo kuning kan apa? Oh iya ya nduk ana kuning ya. Yo iya lah. Coba jeke celuken kono. Sing tak celukannya yo. Heeh. Bocah kancane ngumpul kok padha kok ora gelem melu kancane iki gek ngopo ngono lho nang bumi iki. Delik ya ayo. Rumangsane tikus apa males ayo. Dasar bocah males kae. Piye. Aku kok masak malah masak.
ana apa to kuning wis rasah bingung endi tak kumbahe kowe ora usah bingung peting kuning apa manuke kuwi kobong kuning manuk iki nyedak rene lho. Usrak usruk umbadak kang temboko kilo kuning wis rampung kilo piye aku kok lho arep menyang endi kuning apa kowe lali janjimu lah janjimu jare kowe gelem tak pek bojo. Biyen janjine piye no kuning? Kleru piye to kuning? Yen ngono kowe menungso sing randhe pri kemanusiaan. Aku wae manuk sing duwe pri kemanukan lho. Lah janjimu piye kok so? Tak kira kowe manuk sing duwe rasa keprimanusiaan. Kok ape ngepek bojo aku ora kliru. Kliru piye to kuning wong aku tresna karo kowe kok. Lah terus piye? Gelem ora kuning, piye janjimu karo aku ayo. Enggak. Kowe wis nyalai wajib sing Gusti Allah. Wajib piye kuning? Yo nyalai wajib. Kok bolak-balik to? Kowe apa lali tekel to kuning? Sing lali iki kowe kuwi kok sok. Wes pokoke aku piye-piye kudu dadi bojomu kuning. Ora iso. Kowe manuk sing wis ngalai kewajiban Gusti Allah kan paringane. Lah jodohmu? Piye to? Manungsa kuwi ya karo manungsa. Waduh kuwi rangan aku iki. Agemane sampean niku nyuwun sewu panjenengan
ngerti titah Galuh Candra Kirana. Mas ngopo? Ulun ki dewa, bedhise ulun Bathara Indra. Ingsun kang mimba kalika bangu mau. Walah, nuwun sewu pikulon, bapak mripat kula. Wis ora dadi ngopo. Ulun ngerti yen sira pasuta kang Masis amarga tembung ngarep mau masa pirangan ulun. Nek tujuning ora ana manungsa. Iki karepku mau ora lair batin. Ning mung nodi sepira anteping atimu marang Panjasmara Bangun. Iki minangka bebungah ulun bakal paring wujuting sadalanah. Ini katyasane bisa betake gunung, bisa betake burasan. Mara sira gage. Tidak ana desa ndadakan tunggang guys andhane lumut, ya iku bakal margane ketemu garwamu si Panjasmara Bangun. Ora tampanana iki. Matur nuwun pikulon. Yo iki. Sewang-sewangan pun bakal makayangan meneh. Sarana
bagus kae kok iso. Sik tak macet kaji sik. Aja karo aji bintol. Mangsamu biyong ki cek mandi ya. Karo aku tuh. Masyaallah. Iya, Joko. Wes yo, aku ketemu yo. Matur suwun yo salaman sik gak sida yo. Aku nek ngene iki susah banget anakku bodho nglamar. Aku yo ora ketinggalan arep nglamar sing paling dhuwur-dhuwure andi lumur. Iki buta cire jenenge apa iki kaya cek. Iku sapa bakal gaene? Wis ora apa-apa, mung bot-bote Upadi, pepujane ngatiku ya Dewi Sekartaji. Wis tak tampane sepiro de sangsara yen tinampa mung gawe coba. Yo, aku wis suwe ning dengan kene. Weteng kok wis ngelit-ngelit kaya ora nek panganan liwat. Apa sapi-sapi lempok keli. Oh, alah. Wis. Iki yo ora nek panganan liwat tak apa tak cegat ning kali bengan kene. Oke nek abang-abang ke opo kae? Siratan
yo tak nyabrang kono. Entuk opah apa ora ki kok? Oh njaluk panganan apa? Duit ngono. Ora, aku nek duit ki ora butuh. Butuhe piring apa? Piring ki apa wong kowe kurang gawa lho. Piring ki yo pipine sairing. Lah gelem kok mon ora gelem ya wis dak pitungan kono. Tak wis ya. Aja ngono sabrangne to. Alah nek pitungan dades lho. Gelem apa ora? Gelem tenan? Jam dithok lho. Ya wis tak sabrangno iku. Ya. Iki sing sitok ki yo. Ya sabrang ngene. Ya, yo. Ayo pecahke bako. Iku di olah-olah aja dulu ya. Biru ki rada nyampleng iki kita iki. Uga padha karo sing ning omah iki. Iki sak kelempokne ora iki kok. Tak rasakno sik. Diluke lho ya. Bedake bako, ora ceblok nyolot. Ya kene lho. Son sabrangke gonta-ganti ya menak rasa layakne. Wong-wong ya gonta-ganti. Iki apa kok mung sitok Oh, alah. Lho. Lah ke sapa kita kok kuning-kuning ning terempul ke?
Kita kok ngobrat ki. Ora kok ambene srending-srending kaya telek pitik kemana bakal pitik. Oh, alah. Lah kowe iki sapa? Karo mangartenono, ya aku yo yuyu kakak sing nunggu bengawan kene. Yu kakake lagi. Lah ya arep apa? Aku arep munggah-munggahi ande-ande lumut. Tolong sabrang ana aku. Emoh, jane iki yo arep gelem wong kotahe ngono wis tak darani ora oleh lho. Piye to? Emoh aku nek kok nyabrangne wambune kok telek lentung kok. Yakin ora gelem? Ora gelem. Tak gelem? Gak gelem aku. Ya wis tampanono iki. Nggih, Simbok. Nggih, Simbok, sejatine kula niki nggih sampun pengin pados gandengan. Ning sedaya menika pikantuk ingkang menentukan menika Gusti Agung Kang Kula. Dados kula nggih ngrantos mbok menawi mangke wonten ingkang cocoki manah kula. Nggih menika batin kula dereng nyocoki. Karepmu piye? Karepmu piye? Anggitku yo golek sing kaya nyocoki ati ngono lho, Kang. Oh, ngono. Lah sing kepiye kuwi? Ya sing cocok batine to, Kang. Oh, ngono ya ra wis. Nggih, Mbok menawa nika dereng judulipun. Nggih, Simbok.
Biyong kula weten mudhun nadyan ayu niku sisane sing jaga kerdu. Inggih piyong kula kadhe mudhun nadyan ala niku panci jodohku kula. Sampeyan nang gremenge nyapa to ya? Rasane awake dhewe cedak mikire lho ben krungu. Rasane nggone ora apa-apa. Wis Mbak. Ya. Yung, arep ala dikaya ngopo? Ning putrane jenengan iku pun seneng, arep mambu telek lentung, arep mambu apa ae nek jenenge wong tresna ki ora apa-apa. Sampeane wong tuwa karek ngamini to yo. Lho. Nek mlo aku lho iso gegere kaya emblak-emblakan. Pun. Adi lumut iki garwane sampean wis betho. Nggih. Sing sangka niki mriku. Nggih, blekuk ngeten iki. Penting kuning sampun dados. Nek ngoten, gua dibetoken peken resla ten pengeran. Asus alira riyen. Kok dibetoni peken. Pengkeran. Ya, alah tak kira ning Pengkeran kene nguri wis dari kono nguri. Aja ngrusoi ini kene. Kok dibetoken mriku. Akor Aja dilapake pun manut. minggir kowe ki rawani japuk kok iso. Bro. Enak piye? Ijek sitok iki. Kowe pengen kaya adimu si Andi lumut ora? jane ya kowe.
pengen duwe bojo ayu ngono kuwi. Kebeneran. Ayu tenan apa ora? Ayu. Iki jek enek sitok sing bojo. Walah kok handal. Ketoke iki mau yo arep pengen ngunggah-ngunggahi. Minggu blidok. Alah tenan, kowe pengen entuk tenan ora? Iya. Kene tak dandani lungguh nek kene. Terus Lungguh kene, kene. Lungguh kene. Ah, lungguh kene. Tak dandani kene kowe entuk bojo ayu. tenan. Kalah nek karo nggon awak sing nembak kaya diesel kae apik iki. Lambene. Ono kaya carang. Kok carang? Iya lagi jae. Tak dandani lho. Rayu nek. Ngono mbok buah ngono kok. Ngonokmu kuwi. Dadan ya. Iya. Wis. Kok wonge mesti nglamar rene bocah ayu entuk bojo ayu, ya ta? Bojo ayu. Hah? Mantuk. Karo ngenteni iki kok mesti bocah rene. Ah, jos. Wes tenan iki. Sip. Ah, kae bocah wis teko. Sik. Tak tekokane sik. Helm ora anakku. Ayo ngono ta. Maju. Maju. Kumanuwun, Mas. Monggo. Kan sewu daleme Mas Andi lunga. Nggih. Alhamdulillah. Bocah Modar, modar. Jelas suarane ya. Oh, tenan wis to. Ah, ayu kaya jaran. Wong wedok iki mung sing nganggun ngono lho. Wong wedok kok sapi seten polae. Oh. Sampean saking pundi? Daleme pundi jenengan? Heeh. saking Karang Pandan, Mas. Karang Pandane omahe Pak Mantep tak tonyo lho iku. Lah kula cedhake menika. Karang Mulusan. Lah kuwi lho karepku kan. Ropra nek dikai tek diwek-wek nggo buntel permen. Oh. Ajeng kersanipun jenengan teng mriki ajeng napa, Nduk? Kula badhe nglamar ande-ande lumut, Mas. Nglamar ande-ande lumut. Nggih. Wis ngerti ande-ande lumut? Sampun, Mas. Saya piantune janji aku. Wah! Karo nonok bagus iki. Ya bagus ande-ande lumut. Wah, sip. Sampean pun mboten kleru. Ngriki niki panci panggenane ande-ande lumut. Kula tangkleti jenengan pun tresna saestu. Saestu, Mas. Kula niku pun tresno saged awan bengi mboten saged bubuk mikirne ande-ande lumut. Oh, nggih. Niki piantone anu bocah niki kula tarane riyin. Nggih, monggo, Mas. Nah, sak pira? Putraku asih ande-ande lumut. Tumuruna ana putri gaung-gae. Putrine sing ayu rupane. Leteng nyong iku kang dadi asmane. Abu sibuk polae cemoro. Ah, sip. Abu sibuk polae cemoro. Kok yo jerene gelem kok mau, Mas. Matur nuwun. Mbak Ganyong, niki anak kula nggih pun purun. Nggih, Mas. Niki sakniki pun kula pasrahke jenengan, kula pasrahke bungkukan, ajeng jenengan napak-napake kula pun borong kersa nggih. Menawi wonten napa-napa pun kula mboten melu-melu lho. Nggih boten napa-napa kok jera pasrah niki kula mawon. Nggih, pokoke niki Kula matur suwun sanget. Nggih, nggih, lah. Yo,
mbok ya wis, bosan kok lunga sak paran-paran turun beguan barang golek sopir kok. Coba sawangan kok ya anakmu. Loh, iki anake sampean. Ngiri, ngiri. Lah kuwi sapa ta ya? Nggih, Mbok. Nggih, sak menika putri Kething Kuning sak menika nggih menika tiyangipun dados Sekar Tadi nggih niki Biung. Masa aku ora percaya ngono. Yo. Sampean nuwun sewu kula sak matur nggih. Iya. Sejatosipun ande-ande limut menika adik kula. Menika pun Panji Asmara Bangun. Lah menika pun garwanipun Galuh Candra Kirana. Menika putra ing Jenggala ya ganyong ki saiki entuk main brong yo. Wah ngono. Lah wi lo ganyong tane ya kaya ngono. Lah. banget lho yo. Olah nyong ganyong rupamu kaya apa ta ya wi? Delokno. Men blong wi lo kaya apa nyong? Ayo Dadah nendi? Wah iki rong rampung kok dadah iki ta ya? Pun yo. Nggih, saderepun lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi ketoprak gung desa kionten sageta murah sandang, murah pangan, ayam tentrem, tebih saking sedaya suker. Rahayu, rahayu, rahayu.